Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke, nami kula Firlianidita saka kelas 8J. Nomor absen 18. Layang lelayu yaiku layang kang isine ngebarake keseripahan marang sanak sadulur. Biasane layang lelayu iku kapancak ana ing layang-layang kabar kang abasa Jawa kayata 1. Mekarsari, 2. Jayabaya, 3. Jakalodang. 1. Mekarsari, 2. Jayabaya, 3. Jakalodang. Perangane layang lelayu yaiku 1. Purwaka, 2. Kabar lelayu, 3. Wasana basa, 4. Pengirim. Mula teko aku lek ana kata-kata sing ora jelas mohon dimaafno. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.